Udah. Oke, kita pindah lokasi. Lokasi 2 di Bulu. Semoga-moga Atmojo teman-teman putri yang langsung Guru Nabi Ahmad Jati Anak Rayu Triska Putri Alini dari Lokasi Nabi Mas Pradana Hendrik Wijaya Tapi Ini guys, periasnya guys. Semuanya dari Bulu. Oma mungkin Tita kak sebelah Tita. Pinggiran. Aku turu ay. Pinggiran kan. Sini Mas Ana. Ini semuanya. Ini apa nih? Ini untulnya. Sama orang ya dulu. Yongger jejering priya sing bisa ngoperi kaya kowe bapak ibu mung legu kulon sumung kemono Yongger aja mbang sindi mbang ciladan kok beda-bedake iki kok sing dikono tumujeng palanggane kowe ngromo ibu kanthi sesedo anggenyo arsa idi palilahipun Pak Lek wakilipun Bapak Bekti kula katur Pak Lek. Bapak tanganipun dhateng pundhakipun ingkang putri. Tangannya yang satunya. Nah. Bekti kula katur Pak Lek, kula nyuwun pangastunipun nggih kula emah-emah hayom tentrem Pak Lek. Iya genduk. Sliramu ya keponakanku ya anakku wedok. Daku kaya anakku dhewe sing ati-ati nggonmu mlatan senggani matur sembah nuwun ibu nyuwun pangastunipun mugi-mugi kula sakinah mawaddah warahmah dene tak sayang anakku wedok wanita sing wani ditata ya nduk ibu dongane ibu banyu meli ayem-ayem tentrem ya nduk inggih ibu gongeng panuwun sampun katindakaken tata cara sembah sumpah sumuk ibu Pertiwi kadhamadan ingkang paring nafkah lahir tumuhu sing batin. Mas, Hendy tahan dulu ya. Tahan dulu. Mbaknya agak turun. Lihat Mas Hendy ya. Moro ari mambi jrong-jring pernah nami wujudipun kas guna kaya temanten putri daya-daya hanitipatan mring Rama ibu neng dayeme dikelo bening ayame yen
lagi nyanding nanging kudu eling tumuli dahar walimah dulang-dulangan mawi srana boga jeneng boga menika sekul jeneng awerni kuning kuning tandha nyuwun pangestu parilah ing marsana ibu ing marsa Gusti muga mangga kamulya ing donya delan samangka Allahumma amin gilir gumantos genipun suwak penyuwak disampirke krasa penak Mas Hendri diteruske ngono ning jangono aja kakek mbake kok iya ndok sitok dikabehke dahar walimah jangkep 30-an Bu Perias menika tandhanipun piyantun gesang dhateng alam donya menika manggihi 3 perkawis pertama metu ingkang kaping kalih manten jangkep 3 mati metu manten mati sedaya wus rineksa dening Gusti Allah Mas Hendri Mbak Rizka netepi manten muga dados manten keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Enggal untuk momongan ingkang soleh lan solehah Allahumma amin. Butuh mini Tapi cek ngenteni. ngenteni sik ngunjuk tirta wening dipun tindakaken sarunge jagung to Tahan dulu, lihat sini. setunggal rambahan kemawon dereke mangke cekat foto pangestu Rama Ibu Kasraman Ngawi kepareng pinarak malih wonten papan sekawit derek nenggani ngantos titi paripurna wondene nglajengaken tata cara candhaipun kawis tinggal nggih nyawa wenggan atau jatuh mantri kalih sampun dungkap titi wanci kirang pramila kadang kinasih sang suba manggala hanganti putra manggala putri dumas jangkep tumuju wonten sasana rinengga Mbak Yu Ari Reza siap hampratisaken tindaknya kahiring serampat cok kawis tinggal kadang sebuah manggolo nengdi Ayu Ari Reza tansah haneng-haneng tinggal sesuai sebuah manggolo hanganti putri dumas putra manggolo ingkang karsa nindakaken tata sirat tata sakirat panalingan ingkang karsa nindakaken satu-satu aku sayang kamu di Albert dua-dua sayang sebelahmu tiga mbak galung sayang semuanya gue anak harus sopo tapi 1, 2, 3 sayang semuanya
Gusti Putri kula derek kejengkar saking sasana rinenggep lenggep sigra niat saking sasana rinenggep amojo manunggal kalih nenggih pun bagus Perdana Hendrik Wijaya kalian Rarayu Rizka Putri Nuraini kakang dening Sumba Manggala kang nunggak sembuh Karaton Surakarta dening Raput Uri tindakipun nemenaken pangandikan para kina para winasis nenggih Ki Hajar Dewantara ing ngarsa Suntradewi Madya Mangun karsa Putri Handayani ing ngarsa Suntradewi nembe sang Sumba Manggala mongko tuladhane kirang ing Madya Mangun karsa nembe atmaja teman kekalih wondene Kemput Puri Handayani nenggih kadang putra Manggala putri Domas manggahi sasana pangti panggesat yang digoleki mangsane sik dari mangsanya dicari dulu witekno piantun bagus-bagus gini harus kiss wedding Omar ya iya kok iki
ngaturaken wilujeng siang. Sonten iki lingsir sore. Mbak Ari bisa. Kang Mas Arda. Iya. Kita bertemu lagi. Di mana? Terakhir di Bunta. Oh iya. Bunta. Alhamdulillah ya. Saringkel ya Mas Iya. ya. Sehat ya Mbak. Alhamdulillah. Omongan harus tambah apa urut? Sudah banyak sekali. Alhamdulillah. Tak titipkan maru-maruku Oh, iya. Mas. Yang ini cantik ya ngono. Apa nih Mas? Pas Suryane cantik. Oh, dhuwur lah ya. Iya, Langi sore. Podo. Jadi Pak mau sakpen jadi. Sakpen ki apa to Mas? Sakpen. Sakpen. Sakpen iki lho, pensil iki lho. Mosok sakmono iki kok iso. Iya, sebelumnya saya ucapkan selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, wanteng-anteng nggih yang Nggih. mriki Mas. Heeh. Menika pangombian. Iki ya wanteng. Adik Mas Manten. Oh, Mbak Manten. Heeh. Oh, Dik Mas Adiknya Manten. Mbak Manten. Kapan menyusul kita, Mas? Mbaknya sudah menikah. Kita tahun depan ya, Mas. Iya. Ayo. Iya, dek aku. Mbak aku baik. Bayu semua etek. Kayak itu tuh, Mbak. Butuhnya tikus loh. Iya, jauh. Ini keluarga dari mana? Mempelai. Dari Legu Kulon Kasreman Ngawi. Oh, Kasreman. Ya. Alhamdulillah hari ini kerja bareng Sintarias. Sintarias. SR. Muamijil saking Bulu Diri. Gowe. Nah, tak lupa saya ucapkan selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua ya Mas. Nggih. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warahmah. Amin. Kusumo Laras. Inggih Kusumo Laras. Tonggo dhewe ya Mas. Tonggo dhewe. Ya, jan kabeh tonggo dhewe. Diskon 50%. Aku suwira ketemu mantanku Mas. Sing endi? Kae lah Mas. Ingkang jadi entekke. Iya. Tapi mantanku sing jembluk dhewe. Jembluk Dan iki. jebule le, kowe ning guling kaya ngono le. Lho, apamu Mas? Nek kanca kula katanya ki bocah sing manut dalan, dan jebule kok simpenane ngene. Ya Allah, salah Mas. Ya Allah. Aku duwe karo kanca bareng dhek duwe. Lek mundahan ngene iki ning ngendi sen? Lho, Pondahar piye kan Mas? lek kencan ki lho kok iso. Wah, nek enggak nek Sing untune habis kae. Di. Kae ngastok kupluk, ngagem Oh, kupluk. nikah. Iya. Lek kan rada cilik Mas. Rada cilik. Iki lho gede. Ya dah Pelang ngono. Le lega. Nek sing nipen iki sinten? Pangarsane Mas. Oh, gini jenengan ki Mbak. Oh. Iya, Kusumo Laras pangarsane Mas Arda. Ini adik kecil joget enggak? Adik kecil joget? Enggak mau? Nggak mau joget? Oh, jejek. Ya udah kalau nggak mau, aku mbak sayangku kae ya. Yang joget ora ya? Ayah. Ya? Ayo toh yang. Ayo yang. Yang we pengen dijogetnya apa pengen diciumnya? Ayo. Dua pilihan maut. Ora ngawaki to yang iki ya. Wah ya. Miku marah teko lho, Mas. Heeh. Terus. Terus. Iya. Iki bojone nang kene Marayu. Hah? Masih bujang? Wah. Cek Joko tenan. Cocok, Mas. Iya, Mas. Begini. Loh, kok nanti? Dia itu ada bakat seniman loh Mas. Oh gitu. Kayaknya seniman juga ini ya. Tapi nggak mau joget ya udah lah ya Mas ya. Bakakungnya. Bakakku ini calon kakungku ya Mas ya. Ingat pun di. Iya ya. Mau cilik ngetek kae adike kondang dadi manten. Heeh. Kok jenengan mriki kalih sinten kok? Kalih manten. Tok. Dia kalih tok. Bu diri saya pundi. Oh, mbak iki ketok sik Joko Mas. Oh, terus Joko. Oh,
jebul. Sik merinding kabeh iki, Mas. Merentok napa mboten? Dik-dik apa iya? Mas, Pripun? tak demek dhewe anune wis dik-dik. Ya Allah. Sinyalnya Allah tegangan tinggi. Sinyale kuat tenan. Enggak tegangan tinggi batunge. Demek wis dik. Ini Mas, makanya ada beberapa lusin ya Mas ya. Ada 80. 80 biji. Mereka ahli joget sedaya. Nah, apa sih? Kita main karting Mas. Ingkang pundi? Niku tahun depan mau nikah lho. Silakan. Masih Brono kali. Di nengokin nih kono TV. Bob. Kula kali niki kenapa kali niku? Iki. Oh iya. Ini pasrah. Wis pasrah. Mas. Namanya siapa? Tonton. Berapa? Plonton. Bu Onton. Kok enton deh. Sing prasaja ya. Prasaja ya. Nah, oh Chandra Sukanton. Tanda Sukanton. Boleh deh santon. Santon. Ayo ngerti kan? Kelas berapa nih kok wis gede nih? Tenang, kok mudunan lho, kok ngapusi. Nek ngapusi medun. Iya medun, mengerti. Saya cilik. Udah cilik ya kayak kain. Oh, Udah cilik kayak Hanson. Le, sebagai pimpinan anak-anak minta lagu apa le? Karet nek ngekai. Iya. Sing penting sebenarnya asik. maju saya. Nah, ya. Dikasih Kusuma Laras. Iya. Bareng-bareng cinta ya. Sampai ikut deh. Santai. Ayo nyabrak sama orang. Jebule Joko kene yo nafsu ta? Cewek kembali. Joko kene yo nafsu jebule. Ayo gile dua-dua. Oh, nanti mau pilih dua-dua. Iya. Siji. Jadi ngewalahi apa ora? So aku apa ini sini mainan apa ini Mas? Bom pipa. Bom pipa. Iya. Iya. Bom pipa. Iya. Nah, Sing kalah dhisik. kalah. Sing kalah dhisik yo. Kalah yuk telu kok Mas. Kalah posisi. Kalah siji. Posisi ya. Nah, ya. Bom Sing pipa. satu dhisik. Nah. Iya. Ya. Ya. Ayo. Ya. Ayo. Ya. Saya ada penawaran buat kamu. Pilih cium apa pilih ngreok? Nah, cium apa ngreok? Hah? Loro ki piye? Langsung cium karo reok. Jebule cium karo rek dipilih kabeh. Mas kok wedi aku. Jebule iki kok malah loro. kabeh. Iya. Sing pilih sing enak. Nyium kita Iya, Mbak. Ketok kok ada hati ya. nek nyium nek gini le, nek gini. Nah, gini ya. Kok jauh biru lo ya. Merem lo ya. Nah. Iya. Ya. Husi. Iya. Wes ah. Piye rasane?
pimpinnya piye? Kasar. Sing mbok ambung mengwasi. Bocah kok iso. Guru sih. Nah, yo nek. Yang kedua. 1, 2, 3. Satu. Ya, terus. Lah kok Kertas lampu gunting. Ya. Ukur kan kowe padha ngono ta. Nah, ini Saiki ada dua pilihan lagi. ada 2 pilihan. Nah, kreok apa? Menek kreok. Mana di laut? Apa nyium? Gak ada pilihan nyium. Pilih di. Acek-acek itu. Nah, pilih di. Nyium ora. Sing kae kok iki mau kan rasa-rasa bejo kok. Ayo kok digawe ngene kabeh. Aku ro. Ya, kowe to. Pilih di saiki kowe kreok kae kalungmu kayak ngene. Aksesorisnya dilepas dulu. Nah, kowe pengen nyium kreok sik kok ya. Keres. Nah, bocah iki kayak doyan nyium ya. Wah, ngemas. Yuk, cincinnya sedang kumpul ini. Nah, ya. Tenang aku ditambahi BPK kok, Rakyat dulu itu tambahin. 5.000. Ya. Yuk, kusum mulai guys. Yuk. Krono langsung mulai. Nah. Ya. Balik nih, Krono ini balik kami. Ayo. Ayo, pakai atraksi. Woi, wah. Sabut kan, pamit, rawat kita baik, salaman. Ya. Saking Pak Khairul. Baik, pikir bisa nak. Mas Mantan, Mbak Mantan. Kabeh. Ya. Pak Ibu. Oleh Tapi ya. Lah ben pamitku mak tenanan kok. Kowe ngerti tak wae bocoran. Ora ketakon. Itu rumusnya Mas Maten Mbak Maten sih. Tok Yang disiapkan. Sudah disiapkan. Nah, kami kok sih Pak Khairul. Mantan sih, Mas Mantan era Mbak Mantan. Sungkem semua duduk di tengah. Mengucurkan tangan. Kalau teko. Mas. Terokke. Mas. Nah, gini kula reok sampun cekap. Nah, niki hitungane pripun? Iya. Oke. Tunai nopo transfer genake. Lho, karo ngomong to. Udah, tunai nopo transfer. Kok daerah nek rekening. Oh, gak ada rekening. Kok rekeningku wae, iku rekening lebone nggonku wae. Piye? Lah nyauri piye? Lu gak disauri. Nek gak disauri ngomong meneh. Nganti disauri. Mas aku nginceng kuwi ana ubruan 60.000 Mas. Nginceng ngomong. Iya. Mas unoske siji Mas ngono lho. Kaya gitu ta. Bocah kowe. Oleh. Siji Mas 5.000 lho Mas. 5.000. Oke. Terima kasih. Salaman. Didoakan. Semoga Dun. Pengen ora? audiens selanjutnya. Selanjutnya. Nah, Sudling. Iya ki kok, Dur. Oh iya. Permainan apa Mas sing liyane kuwi? Sudling. Liyane sudling apa? Hobi Pak wis. Pak Kertas mata gunting wis. Wis. Apa ya? Apa kira-kira ya? Sing bisa mengalahkan mereka Iya. berdua. Apa ya? Apa kurang tahu dulu. Apa ya? Kok cucuk-cucukan gitu. Ya malah karo cucuk-cucukan. Aku Romek. Piye? Mandep kabeh. Ya. Siap, Brak? Posisi siap. Nah. Lencang belakang, Brak. Siapa mah? Kok iki ora bener kabeh. Lencang belakang. Lencang belakang, Brak. Ayo.
Nah, berarti iki menang. Nah, PKRI ayo sing kalah. Ini lucu ti kabeh. Apa iki sing mewakal dhewe iki lho. Tenang, jenenge apa tadi mau ya? Chandra. Nah, Pakmu ning kene kali. Boten. Kita Pak iki yo mewakal. Ya, kok kono? Ini buka. Bisa, cepat. Balik. Geram kok iso. Kok kono? Yuk, Mas, teriak yuk. Orang juga lah bayarnya. Ya bisa hop. Sayang. Ayo. Ya betul lihatnya tolong pulang. Pilotri ya. Kadang-kadang Manggolo dikasih tahu uang 20.000 diberikan pria untuk laundry. Iya, enggak. Dek. Boleh. Didoakan. Doanya apa doanya? Semoga sama kok kode mantan itu. Semoga segera diberi momongan. Diberi momongan sama Bang. Amin. Sudah semua masih satu. Anak sing plera. Wes ngambung. Lah kok yo oleh kuliah saja lho. Iya, Lah yo pengen, Pak. Kowe pengen ora? Pengen kok kabeh ini. Iya. Tenang. Liyane mau kan wis ping 1, ping 2, lah nek kowe ping 3. 3 kali koprol. Yo iya, Pak Ifa. Kudu bener 20.000. Keren-keren. Kowe. Nah, saya. Lo terakhir tutuke sing koprol. Ping 7. Yo bukete tak pak. Ayo, saya ini apa? Bisa. Kayak kowe guru. Bisa. Yo. Yo, siji loro telu. Corona. Dibuka sithik jare ya, Le. Apa itu? Oh, ilang. Ya. Iya, jaluk. Jaluk kan? Ya. Mikir pertamanya apa? Nyium terong. Kowe kok nyium terong? Kowe tak kayak bolus nyium aku ya lah. Semua nang kok nyium. Saya nyoba, Aku yang paling nyium. Nah, Iya. dan ini dikali apa mboten, Mbak? Iya. Nggih, aku ini banyak diparingi. Ya aku kaya ngemis ya. Syaratnya nyium kok, Mas. Iya. Jadi dibedek kok. Siki ngokok. Ngokok. Ya. Iya. Iya, tuh jeruwe ya. Jadi kan double loro, tantangannya gede ki double loro. Cakot. Duh, lah trayo cakoten. Jadi pengen nyium. Nyium yang mana? Cium, ayo milih. Bibir Bibir, apa? hidung, pipi apa? Nah. Rasanya ya padha. Kabeh. Baik kabeh. Bapak kok. Sampai kan. Kamu ikhlas kan? Ikhlas kan? Ikhlas ya? Ikhlas ora? Kok wis pawe. Iya. Jebul. Yo. Oke, ora dibayar 20.000 niki pun remuk. Siap-siap.
Kowe suweneng lek ngono kuwi lek. Jebule Suweneng. jebule ganas wajahmu Padahal lesen ki lho Mas. Ning lambung ora gak kene iki. Tok gulune tok. Bale. Kira rong salaman to, Ya. salaman to. Salaman mendoakan teman-teman. Wis Mas ya ra iku anu Mas. Anu, iku anu teko omah anu pesel. Nggih, agungé wanuwun Mbak Ari Desa sampun kepareng redengke swasana wonten dalem agung Bapak Bayrun. Tumuli tata cara candhaipun karena sampun dipun pungkasi Bapak Ibu. Sumangga dipun pungkasi kanthi atur alhamdulillahirabbil alamin kula jejering pambiwara. Dereke cinta rias ugi kusumalaras Yeladis audio bebengenipun makarya kirang nuju prono namung nyuwun diagung pangaksama. Pak Bayrun sekalian Ibu tindak ngajeng dereke konduripun sagung para tamu monggo. Mas Mampen, Mbak Manten, dereke konduripun para tamu kanthi pungkasing atur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.